Kandhane kok takok bojo wae. Ndek bojo? Berarti deal rondo iki. Oke, deal rondo. Umur wis akeh ngene iki ora mikirne cilik. Sing penting kena nggo kanca ngobrol. Jembut. Lho kok jaran diomongi kok. Wong lanang loro susu mlotrok terus ngaceng. Tapi yo delok-delok sing mlotrok. Nek sing mlotrok wis kempot. Kok ora butuh islik, butuh kanca ngobrol. Rene yo, Mas. Arep mbok wae apa nek rono? Tak susoni sak menika. Moh susu karo adah tok mbok tawakne. Bangsa ku lambene njaluk diancel. Berjuang ku yo harus, tapi yo kaya semut sing rela mati nyemplung nang gelas kopi hanya demi yang manis. Ngono lho, dong pora. Mulai. Lah ndi bojone, Mbak? Kok wis diwarah rondo kok sing nakokno bojo wae. Masih barekan. Kan yo pengen ngerti jelase rondo apa bojone wong ngono lho. Aku ki rondo kok iso. Tenan ta rondo? Berarti ora duwe bojo. Kandhane kok takok bojo wae. Ndek bojo? Berarti deal rondo iki. Oke, deal rondo. Mulai. Klopo parutan metu santene. Gak apa-apa dadi mantan. Sing penting tau roh rasane. Angel. Piye? Sido rabi apa ora? Mulai. Nek awakmu rabi karo aku, pengen duwe anak piro, Mas? Rasa nanggung-nanggung sing akeh pisan. Karuan nang ngragati. Gek awake dhewe ancer-ancere rabi sasi piro? Engko ngenteni sasi 13. Roro kidul wedok, hampir wedok, di sana wedok, pisur ngukat wedok, lele gumbel wedok, mini pelet wedok, SpongeBob lanang, permen lanang, Spiderman lanang, Upin-Ipin lanang. Ini kesimpulannya, makhluk mengerikan di dunia ini adalah wong wedok. Ciri-ciri wong randi duit. Siji, sensitif. Loro, plonga-plongo. Telu, gampang nesu. Papat, arang-arang dongeng. 5, orang ngisingan. 6, uteknya geser. 7, raine remodok batin.